Aku tuh sakit, kamu nggak tahu toh. Kok tanggapan karo aku kok sakit ae rumahku. Ya berarti kan jaluk tombo. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean to, Mas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Tukaran wong loro iki padu pamane. Pakne. Ah, nek sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pakne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho bune. Ya ampun aku kira kene mbok apusi lho Pakne kowe iki ben bengi vecenan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pakne karo aku ya ampun Pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pakne atiku lara. Ora bune, ora. Sik to tak jelasne to bune. Atiku lara Pakne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik to kok sing nesu male wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Dah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to Mas? Lho. Wes wayange ya wes. Bentak cek tok mesti ora tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC mau manggil, bareng dicet centang loro jane ngono kuwi iki. Wes. Karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegawa rene iki lho. Wayange wis bar. Wis. Kriya angriyatu manjang karya.
desa wis katur, Mas. Heeh. Yah, ngaturke bintang tamu. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Uga nganti bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri saka Kota Tahu Kediri. Ya. Maka Dik kula aturi jumeneng dispoti kanggo pemanasan dhisik. Ya. Lagu sing lagi ngetren apa? Lamunan. Wah iya. Monggo dadekne Mas Tris, ayo. Saya ganti siramu kang tadi lamunan. Tepuk tangan untuk Dik Niken Salindri para sedherek. Luar biasa. Luar biasa. Yes. Ketinggal, Pak. Mangkane ento nanggap dhewe ben ketok. Mangsaku kok. Selamat malam. Apa mang jare? Selamat malam. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirta, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas kula remdakan kali Pak Lurah. Terus ini ke sini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipura. Semoga sak bibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipura Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang Entuk pacar. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Nek sing rabi muga-muga Ndang meteng. oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Hei! Wah, iso jelundrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa yaitu Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko. Mana Pak Eko ngacung Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Ah, iya ya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh iya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran mingga-minggi nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Wah, iya. Masa munggah panggung rang. Gitu, Pak. Rang jaluk request maksudnya, Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman kok gur util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Ndak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ngene orangnya kok kimpenaneh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenaneh luar biasa. Salim dulu. Wis kalih dilaki wis. Lipstik iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilaki nganti ilang delokan tugel gulumu. Iya. Elek ya. Totoane nyowo lho Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombol. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Oh. Setetek kan.
Setitik-setitik. Setitik-setitik. Sithik tenan, nek seteteki gede. Terus piye? Lek ambo berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi, Ndang. Yang mana? Sing wedok kuwi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal Rebu Sinden kok iki. Oh, kok duduke berarti duwe neh. Eh. Dalah kok duduk wayang ya. Loh, iki ngono aku lho, Mas. Lho ento. Apa? Kayak sabuk ngene iki to, Oh, terus sabuk. ki hilse ngene iki Arep tak gawe jinjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jinjet ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku wae ngawur ae. Ya wis cium sik, cium sik. Kok iso wayange. Luar biasa. Iki besok nek besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok siang apa alhamdulillah malam? enggak ada. Oh, nggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok Tenanan to? Tenan, besok pagi. Sesuk aku ya ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Duh, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki Tulungagung. termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh. Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Pudak, pantai Pudak. Oh, pantai kuda. Ikut, Kuda. ikut. Pudak. Kuda. Heeh, jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Ikut muga. Ikut. Ruang saku kok luar Iya. biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono apa gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, Dipangku. Ya wes dipangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Heeh. Sampean ora ketang sithik ae, ora ketang sithik njajal ndalang ning kene, Dik. Dalang to? Heeh. Nek trimo dalang ya kecil to, bar abar ki kok. Abar iki kalih kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Upama gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono, Pak iya, Dalang iya. karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukono sik sing ke lho. Sing ngendi? Songo sing isine Kang. Lho. Hah? Sulukono ku lho slendrum lah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini lho. Dalang lho. Oh, duduk sini to. Ojo. Sini lho, sini. Oh, iya. Wah, bahaya ini nanti. Iki aku lagi ganas-ganase lho. Ah, situ madep sana no Anu dalang. to, Bapak ingin to. Madep sana. Oh, siden tak. Heeh. Duduke dalang ora apa-apa, duduke dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Heeh. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, Terus? ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Heeh. Tak dodoki yo. Wah, Dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para pukang kang pratala lindu ping 7 sehari kang jalan idi pati hambantusi sirna larut terus pene Mas Na. Apik nana-nanamu. nano Ya Jal ya, ki engko sampean dan nyapa tuh tidak nyedit-nyedit barangnya. lah ini lho ben Oh, iya. cecek Aku tak ngendang, heeh ya toh. Tak Terus? ngendang, engko iringane muni. Hah? Nek wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan.
Oh ngono. Ya. Terus aku sing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh iya iya iya. Iringan sik ngetokne nek iringane mandeg sampean ngomong-ngomongan. Oh iya iya iya. Sembarang wis bahas apa wis sembarang. Oke. Iya iya iya. Heeh. Kok iku oh iya iya iya. Anu iki ndek enek anu to. Yo tak pasang nih. Sik tak noto. Iya iya. Ora. Sujar. Daduk. Daduk yang piro ae kowe. Heeh. Lah lampu yang jadi saksi yo. Iya. Iki nglunggui bantal ki ra apa-apa to, Ora Mas? apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh. Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja? Heeh. Iya kono. Anu sinden wong wedoke nek ngepraki malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Rusak. Sik. Terokno aku, terokno aku, terokno aku. Lah ngono ya aku dodokane. Dok, ngono ya. Sik aku tak rono sik. Sik ta, urung. Urung. Iya bar ndang lho. Sik, jajal dodok engko nek iringane wis metu wayang loro, nek wis mandeg omong-omongan. Sembarang wis bahas apa. Ya. Iki mike gak mau ngono tak kene susu lho ki engko mike. Jan dadi wong penyumpeng ora iso to bar iki. Dadi penyumpeng iki. Ngagem niki napa niku? Oh. Jangan sisat-sisat. Anu bar njaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sakmene ya. Anu ki HP ku anak sing telepon ya. Wes. Halo. Sapa? Wes kono ya. Ya. Heeh, sik. Anteni aku sik. Ki mic. Aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. Iya. Dok. Guys. Ngapa? Anu ki media ki lho sik to. Apa ya nek dalang kok nge-vlog lho terusan. Nek wis dalang madhep debok ki fokus konsentrasi. Ya. Dok. Ngono. Dijabut. Mas, kula nge-vlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus ngono apa ya enek wong nanggap terus wis ngobahne wayang kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Dok. Dileh kayane wis ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang wis macak dalang kok kukur lakang. Nah, omong-omongan saja. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Heeh. Bune. Wedah, bune ada. Ya apik terus. Kan lemak nih. Wah.
Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ya ampun bagus cium dulu Aku nih jane pengen ngono wih mong aku. Terus bahas apa? Di luar panggung bahas nyejel apa bahas di luar pementasan. Pane apakah sudah makan? Urung bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah. Hah? Lah ya kopine digrogoti, Mas. Tak siapne mamse ya Pakne cium dulu. Mah, wes ya. Wes, terus mangane teko teng. Nah, terus. Kuwi makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Mike cilik ya. Mike cilik. Iki Pakne makme. Ah. Oh iya, iya Bune. Heeh. Iki petot jane yo ngalah. Wah, didulang no, Oh, didulang. Ya ampun. Hei! Ngono kuwi peng piye ta aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kayak ngene iki. Ya ampun. Kuruin aku jane salemu ning enek vitamine lho, Bune. Ngono. Sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah. Terus piye neh, Mas? Bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya kuwi kesehariane Pak Dalang karo Bu Sinden. Kesehariane apa upamane? Upamane enek masalah wong loro ki upamane enek masalah tukaran upamane. Oh, enek masalah tukaran. Tukaran wong loro ki padu upamane. Pakne. Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pakne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho Bune. Ya ampun aku ki ra kene mbok apusi lho Pakne kowe iki ben-bengi vecenan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pakne karo aku ya ampun Pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pakne atiku lara. Ora Bune, ora. Sik to tak jelasne to Bune. Atiku lara Pakne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik to kok sing nesu malah wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Lah jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Udah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to, Mas? Loh. Wes, wayange ya wes. Bentak cetok mesti ra tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC mau manggil, bareng dicet centang loro jane ngono kuwi iki. Wes. Karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wis peserta festival selesai. Wis, kare ngenteni pengumuman. Wis. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, tak kon dalang kok. Lah jare kisah nyata. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Wis remuk. Munggah nih Pak Lurah ya. Pak Lurahe namane Pak Eko. Duduk sini ya. Ayo Pak Eko. Iya. Sepotane gundul-gundul pacul. Oh iya. Pak Eko gundul-gundul dong. Monggo Pak Eko memberikan sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini. Yuk.
Eko pundi Pak Eko? Oh, cari jalan, ya. Monggo Pak Eko, alon-alon kemawon. Duduk. Niki nih ngevideo ya orang dipateni to ki mau. Urung lali. Ya. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Monggo komentar pada pagelaran malam hari Apakah ini. ada sepatah dua patah kata Nggih. buat desa? Masa arep dipatah nih cik ya ini. Mboten toh? Mboten. Sekelumit Nggih. kata. Nggih, soalnya masyarakat Ngadipuro alhamdulillah malam ini semangat banget. Mungkin yang pertama memang cinta dengan kebudayaan Jawa. Nggih. Terus yang kedua dalangnya lagi hit, lagi ngetren dan dengan datangnya Mbak Niken Salindri. Nggih, mudah-mudahan dengan hadirnya Mas Dalang Akbar dengan Mbak Niken malam ini bisa menambah motivasi masyarakat Desa Ngadipuro untuk lebih mencintai kebudayaan Jawa. Amin. Amin. Napa melih, Pak? Dalam Napa melih? Nah. tahun ngarep nanggap malih. Nggih. Pripun lek tahun ngarep nanggap malih? Suara rakyat, suara Sami Tuhan. setuju? Nggih, lek ngoten nyuwun donga pangestune mugi-mugi kula sak perangkat desa tansah pinaringan sehat dados dipun gampang gangsaraken anggenipun nyambut damel mimpin warga desa Ngadipuro. Amin. Ngaten nggih. Napa melih, Pak? Hukum Dalam. panggung niku ada dua loh, Pak. Napa? Hukum panggung ada dua. Nggih. Siji nyanyi, nek orang nyanyi ninggali. Nggak boleh ngoten. ngono wi, nggak boleh. Oh, nggak boleh ya? Bareng. Nggak bareng ya? Oh. Nyanyi nopo duit, Pak? Ini malah mbok cetakne. Duit niku apa sing ijo-ijo gitu, Mbak? Sanes, Pak. ungu, sing Sanes, ungu. sanes, sanes. Ha? Abang. Sing abang. Nggih. Nek biru niku asine nggih mboten napa-napa nek jumlahe kathah. Nek Oh, ngaten. ijo kok mboten menerima to, Pak. Oh alah. Anggetku lek apa? Duet apa juwet to iku sing ungu iku. Duit. Duh. Napa request napa monggo. Nggih. Soalnya niki wau nganu lho Mas, Pripun? napa taune tahun politik. Oh, nggih. Wayahe pilkada lek ngomongne abang ijo kuning kan mboten Oh. pas. Loh, niki Kok abang ketok? ijone duit tok, Pak. Wah ngaten. Nggih. Nggih, nggih. Napa? Napa request napa monggo napa? Request napa? Remenane napa? Nah, remenane Dalam. Bapak. Nggih. Selendang biru. Selendang biru. Lintang asmara. Wone. Apa neh, apa neh? Dalam sing penak kuwabeh lek Mas Dalang iki mesti penak. Heeh. Nggih, apa neh lek sing nyanyi Mbak Niken iki kabeh mesti penak. Penak. Ngoten. Mister Mendem. Wis gak oleh mendem lho saiki. Nggih. Napa? Napa, Pak? Pon manut mawon. 1 sampai 3 hangus. Kok kaya jinae ya anak permintaan 1 sampai 3 hangus. 2 3 pun monggo. Beh. Iki sesuk ndak sida dijak ning pudhak lek carane ngene Mas. Mboten napa, Pak? Duet napa piyambak tapi dikancani. Ah. Niki sing nyanyi jenengan mawon. Oh nggih, kula mawon napa request-e lagune? Selendang biru, apa neh? Heeh.
Ya satu-satu sik. Selendang biru sik wae. Apa Dik Niken? Manut tak kembalikan Dik Niken. Lintang asmara mawon. Nah, Niki nggih. duete jenengan kalih Mbak Niken. Ngaten. Nggih. Nggih. Ngaten nggih. Nah, ben taun ngarep ditanggap maneh. Setuju napa setuju? Nah, niku lho. Nggih. Wis dalang ngendang nyanyi. Lah, enggak Salahe sapa sing ngongkon ngendang? Ayo. anu Mas. Oh, piye? Apa? Ketoke sewenangane jenengan niku lek sing lagu pertama mau lho. Apa Enek ta? sing pindho niku lho. Makane iki ndalang ngendang nyanyi dadi kan triple. Nggih. Nah, ngoten lho. Nggih. Ben ndek enek ya. Nggih lintang asmara nggih saged di mungkin. Ngoten. Yuk. Nggih. Pak Lurah jangan nganu dulu, Loh, jangan turun pripun? dulu di sini. Oh, Tuh, ngaten. nanti Pak Lurah kalau ndak turun jadi orang ketiga. Lah, Nanti tenan aku toh. kleru. Nggih. Wayahe gandeng kamu, aku malah gandeng Pak Lurah. Lah. Ya mboten nanti Pak Lurah apa itu menilai dan memberi. Gitu. Oh. Anu Pak DP riyen Pak biasane. Dalam. Biasane ada DP kita jalan gitu. Oh, ngoten. Nggih. Biasane lho nggih. Tak titipne sampean mau gorong dikasihne, Mas. Dereng. Lah, iku lho wis tak titipne mau. Ndi bar? Niki lintang asmara siose. Siap. Ya. Nggih. Enek sinyal ya? Full sinyalnya. Nggih full. Ngen kula muati titit. Sudah, Pak. Sudah, Pak. Iki modelnya kayak anak royokan sangu ning wong tuane lho. Heeh. Pak, anu Pak, janji adalah hutang, Pak. Dalam Janji adalah hutang. ngono. Nggih. Nggih, pundi, Pak? Kita berdua sudah nyanyi loh, Pak, Iya, dengan Pak. susah payah loh kita mengeluarkan energi yang Keringatku lho Pak, keringatku ya ampun, keringatku lho Pak, ya ampun. apalagi ini tenaga suaraku loh, Pak, yang sangat Sikilmu ngideki aku. Iya, iya. Sik lah ya kok malah kaya Tom Jerry to. Monggo Pak, sampun katur lintang asmara, Siap. matur nuwun. Ya. Selendang biru, Pas nggih. selendang biru kae lho. Nggih. Pun nggih niki kula. Sampun. Niki Ya, wis siji-siji. pisan ae lek kula niku. Nggih, nggih. Nggih. Jenengan pun Soalnya tidak boleh mendua. oh iya, betul niku, nggih. Terus pun sampun nggih. Sampun. Nggih. Nggih. Mm-mm. Selendang biru. Alus. Oh nggih. Lah iki lho, enduk iki lho, Nduk. Sangune ndi? Nah. Wah, lho tok rene sangune. Nah, Wani ye. Nah. Maju aku tak mundur. kuwi lho mergo mundur entuk dhuwit. Alah napa to, Pak? Mboten, Pak. Mboten Pak. Pak. Ndak sida, ndak sida. Alah kok suwimen to. Romansa. Ndang to. Oke lho, nangis lho Pak, nangis lho, nangis lho. Nangis Nduk. Enggak mau. Sik to arep disangoni mbek Pak Lurah lho. Nah. Monggo Pak Lurah ganteng nggih. Matur sembah nuwun Pak, terima kasih. Terima kasih. Ya. Matur sembah nuwun. Nggih. Niki selendang biru diaturin sakniki napa mengke, Dik? Apa? Selendang biru sakniki. Sekarang aja Oke, nanti setelah siap. ditunggu. Oke, siap. Musik ya.